Ayo Mas Gading. Ayo Mas Gading lho. Ayo Mas Gading. Kita ke mana ya? Kita nanti jalan-jalan ya Mas. Iya. Nyandi ayo medon ya Asal Mas. Mah do nanti gue ki bintang tamu saka Kediri Mbak Lintang Kairo aja nyawang isih bocah nok ning sawangen potensine ngono ya Mak. Yo kanca-kanca warga laras kita tampilkan Lintang Kairo yuk. Miki ganti sing tanpa kabel no. Ah iya. Aja kuwi no. Iya. Nggih, sugeng dalu Bapak. Iya, mbok aja Bapak, Om. Lah pripun Om? Anjing. Bapak ora. Sugeng dalu Om Dalang. Nggih, sugeng dalu Dek Lintang. Nampi sepindah menika kepanggih panjenengan. Pindah ngendi? Sekali sepisan. Nggih, sepisan. Nggih, matur sembah nuwun. Baru kali ini ya? Nggih, dari ajar nggih Om. Ajar kok njaluk bayar? Maksudnya itu derek belajar. Belajar. Nggih, kan baru sekali kalian panjenengan. Nggih, enggak apa-apa. Ya dianggap aja kayak sudah berkali-kali gitu ya. Iya. Dianggap kita itu sudah kulina gitu. Sudah kulina. Sudah kulina, enggak usah canggung-canggung. Nggih. Silakan Dek Lintang menyapa warga masyarakat. Nggih, alhamdulillah. Dalu menika saged sowan dateng acara Metri Dusun nggih Om. Dusun apa desa? Dusun Wukir Sari. Wukir Sari. Pocong Imogiri. Wah, nggih. Alhamdulillah tadi acaranya sudah kirap loh Om. Kirap. Ya tadi acaranya sudah padat sekali, tapi kula pas dugi mriki pas wonten kirap wau. Oh, ana kirap barang. Wonten kados kirap napa ayo acara niki wis berlangsung selama 3 hari. Oh, sudah 3 hari. Sudah 3 hari. Wah, luar biasa ya. Meriah sekali nggih Om. Nggih, niki ini didukung oleh 4 pedukuhan. Wah, 4 pedukuhan. Nggih, pedukuhan Klampe Sireng, pedukuhan Klampe Sireng. Kok aku ya manut ae iki piye to jane? Waton Klampe Sireng iki nggone Semar kok kowe. Nah, ning pokoke acarane kuwi merata no. Maksudnya ana sing resik-resik kerja bakti. Acara pertama iki kerja bakti ngono. Bar kuwi ana lomba anak-anak, lomba menggambar, lomba Mila? Mila, saestu? Heeh, tenan. Kuwi ana lomba mewarnai, lomba macem-macem anak-anak. Jenengan kok mboten derek wau. Lah aku arep daftar ora entuk. Iya. Nggih. Dalu menika warganya sangat banyak sekali nggih Om. Heeh, wow sing nonton pirang-pirang, heeh. Mau sing nonton sing ya iki raming warga Wukir Sari ana sing penontonnya uga ana sing saka luar daerah. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya Bapak Ibu yang di sebelah kiri nggih Bapak Ibu. Dereng ngantuk nggih panjenengan sedaya Bapak Ibu. Nggih yang sebelah depan pojok serong nggih, sebelah kanan sugeng dalu Bapak sedaya. Ugi ngaturaken sugeng dalu kagem Gusti Yuda nggih Bapak Om. Gusti Yuda. Pak nggih sugeng dalu Gusti Yuda. Bapak-bapak sedaya perangkat desa dan semua panitianya juga solid sekali Om. Pak Bupati. Dalam? Pak Bupati Bantul. Oh nggih, sugeng dalu Bapak Bupati. Mirsani saka streaming. Oh. Saka dalem. Ayo mirsani mau bar aku kok kula nonton Mas Benyek. Nggih nggih aku lho ngono. Nggih. Mbah Keswan ki yo. Nggih. Nggih di live streaming juga ya Om. Di live streaming. Di live streaming kalian menyapa teman-teman yang ada di live streaming juga. Penontonnya sangat banyak Om. Nggih, uang penontonnya dudu banyak uang. Lah nggih, penontonnya itu banyak sekali maksudnya. Ayo aku nonton mau jumlahnya itu
banyak Om. Pucung menjadi lautan manusia. Nah. Mau sing omahe rada adoh saka pucung sing apa sing lirene kuwi nggawa sepeda, limbrene numpak sepeda. Wah. Nggih, tebih-tebih saking mriki nggih Om. Ayo sing ana sing numpak bareng-bareng numpak kol, numpak truk barang. Wah, saking pengin-pengine weruh sing jenenge lintang kae. Om. Rukun. Masyarakatnya rukun. Lho lah iya. Kunci menjadi apa jenenge? Kunci menjadi makmur, kunci menjadi tentrem. Lho, waduh. Iki lagune urung muni lho, jane. Iki rudal saka nganu Iran. Om Kiswan ngantos sujud lho, Mak Om. Sapa? Om Kiswan sampai sujud kuwi mau. Iya. Trauma napa, Mbah? Kowe biyen yo nganggo jeblok-jeblok ngono apa, Kis? Bayang ngene iki lho, Om Kiswan iki. Nggih. Mas ampun nyumet mercon teng mburi niki sing ngrebab trauma. Iya. Ya. Nggih didoakan nggih Om. Nggih. Nggih, teruntuk warga masyarakat mriki sedayanipun semoga setelah acara mantri nggih. Merti entuk metri nggih bener. Nggih. Matri dusun semoga semua warga masyarakat mriki tansah pinaringan kesehatan. Amin. Semua warganya sehat panjang umur nggih Bapak Ibu. Nggih, kang dereng gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Hah? Piye Mas? Dijodoke kaya dara wae. Lah ya piye to iki? Sing utange durung lunas gendang dilunasi. Engko utang neh tapi ya. Nggih Bapak. Pripun iki Om? Tadi pamundutannya juga banyak loh. Nah, sudah banyak, pemundutan sudah banyak. Terus tadi juga ada permintaan dari Bu siapa tadi yang dari Mas Soko Jakarta tadi. Itu fannya Mbak Lintang sama Mas Gading. Oh, nggih. Pak Wacake. Saking ibu napa Bapak? Saking Ibu sinten Bu? Ibu Rosi. Hah? Sanes saking Bu Retno, saking Bu Retno Parisi. Nggih, Bu Retno Parisi Tanjung Barat Jakarta Selatan. Nyuwun pamundutan. Terus wonten malih kala wau sing nyuwun pamundutan Nyidam Sari. Nyidam Sari sing nembang sing bawa Mas Gading, sing nembang Mbak Lintang kae. Wah, kisnya. Iya. Itu dicak nak kon ngadeg nak Mas Gading nak? Oh iya Mas Gading. Nah. Gosik-gosik cahaya. Monggo Mas Gading. Aku tak benakke jarik dhisik. Walah, jarike napa suwek to, Mas? Sebab aku arep nembang ora mungkin aku benakke gendeng. Ora usah tolah-toleh kok cuwes malah. Iya. Mas Gading, selamat malam Mas Gading. Kamu kok jauh-jauh dari aku kenapa? Oh ya sini. Oh ya deket ngene lah ya. Mbok rasa statue. Lah ya, statue piye to iki Mas? Statue ki apa, Om? Statue ki setelan cuek malu-malu. Wow, tapi lan ya radong statue. Statue, setelan cuek malu-malu. Ngono kae. Kok apa lek Om? Lho aku cah milenial ya. Milenial kedaluwarsa. Padahal itu Gen Z banget Mas. Lho, piye to iki? Ngono. Hus cangkeme ora. Oh. Mas Gading gimana kabarnya Mas Gading? Baik. Ya, kamu nggak kangen aku? Kita tuh udah lama nggak bertemu loh Mas. Nah, loh ya kan? tadi malam. Ayo kok capek iki. Kan kita kan bertemu baru 2 hari ini. Habis itu kan kita LDR lagi. Waduh, iya. Aduh. Risa. Napa to, Pak? Kowe kepengin ora rasa? Putusnya. Kowe nek ndelok ngono kuwi kowe mbayangke biyen dek enom ora rasa?
Mbayangke ya. Ya bahagia ngono ki apa ora? Ora ya. Padha aku. Ha iya. Pripun Om? Pripun? Aku mbiyen rabi ki mergo ditangkep Hansip kok. Ya. Arep bahagia piye kok. Nah ya ora apa-apa pancen Iki kan apa niki Om? Heh? Kan apa? Sulapan. Oh. Kon nembang, kon bawa Idam Sari. Amundutannya dari ibunya tadi. Ibu Retno. Sudah disawer loh Mas. Ibu Retno Parisi. Nek bawa dereng saged. Ya nek urung iso salto. Salto merono Pak. Mengko bar limbuhan tenang bae, bar limbuhan kuwi engko mrene. Ah enak banget nah itu. Ha iya to aja kemrungsung santai. Santai aku wong santai kok. Ha iya. Ya nek pomo urung iso nyeroyo Mas sapa? Mas Roni sapa jenenge? Mas Brian apa Mas apa? Apa njaluk catatan Mas Brian? Apa lintang ya nak ya? Sing bawa ya. Nggih, akan mawon. Ya, sing bawa lintang ku sing nalikane ngono kowe. Idam Sari apa to? Idam Sari ndawah statue. Ketoke. Ndawah. Pondok Om, kok statue mawon jenengan. Ha iya. Apik lagi desane. Wis arep tak garap dhewe ya. Gayamu belum kowe ngerti aku nek garap lagu. Anak mengke suwane lewat. Iya. Status itu tak garap selendro patete menyuruh. Iya. Main-main. Ayo Tang. Nggih. Monggo Mbak. Mbok kok Mbak to nyeluk mbok Dik. Lah iya ta, tapi Keterucut, niku lek teng WA benten malih lho Pak Dalan. Dik lintangi nyeluk aku wis om lho. Nah. Jadi Lho berarti kan kuwi wis sinyal-sinyal menuju. oh, Aku iso ra penak ae ngono kuwi. Ha iya. Ini ya ora apa-apa le. Iya, tak pengestoni. Iya. Kowe ya pengestoni om. Wah, gedhe cengelmu ora. Kuwi kok aja tok sebar-sebarke ya. Oh iya. Aja. Oh kowe macem-macem ora. Mboten, Ding. Ya. Ya Tang, kowe aja ngrungokke cangkeme dolop-dolop. Biasa dereng suntik. Wah, dereng suntik. Wong suntik. Terna suntik ya Mas. Ha iya, kuwi ki wong loro nek megah suntik ngono kae lho. Iya. Ya Tang, anggere kowe gak bawa ngono kowe do meneng. Dawa bagus. Iya sinyal ini. Iya. Wong bagus, madhep rene. Oh iya, tak madhep kono aku. Apa janing ati. Padha zaman aku biyen ketemu pertama kali karo Bu. Pripun? Kepanggih kalih sinten? Ya karo ibu negara. Kaya ini wong nandang asmara. Ayo. Menawa to, Pak. Ayo. Ket mau ki ora iso meneng lho, Mas. Om Iya. Gatot ki piye? Kuwi mulane mau takon mapane nggon cedhak son ra gelem. Lah ten apa? Takon goleki kabel mlicet disetrum. Iki wis aja tok gagas, iki soalé wis dol. Cara dene sekrup iki wis dol. Ah iya. Apa ta waku dewi Ya ditanggapi nek ngono kuwi lintang ditanggapi apa tenan Cahayu. Apa tenan Cahayu? Nah, inggih Kang Mas Nah, ngono lho. saestu kula tresna kaliyan panjenengan. Iya. kok ming tok ku ya. Lah. Urung ya terus. Terus ya.
Aku diajar. Dewa Jawata Walas Sono Meringwa Ya, ayo Mas Gading. Kula. Nah, ayo Ya. apa Gatot. Gatot yang bekan Bliru kok kono nembang. Ayo Mas Gading. Ayo Mas Gading lho. Iya. Ayo Aja Mas ngerti aku. Gading. Kita ke mana ya? Kita nanti Aku melaku jalan-jalan rono. ya Mas. Iya. Yo. Nyandi ayo medon ya Asal Mas. Pun nggih, Om. Suh. Mah do nanti gue ki. Piye to? Kita asal jangan ke Parangkusumo. Iya. Gue iki malah ngajari loh neng Parangkusumo ki nenepi golek wangsit. Wah. Kaya Om. Heeh, aku mbiyen ya sok rono anu Wah. golek wangsit. Besok aku dijaki. Heh? Besok dijaki. Oh, sesuk kowe ngerti dhewe ora usah karo aku ora menyang dhewe. Nah nono besok kapan? Yuk. Besok kapan? Katakan. Ya. Jejer wonten Terus ke rene, Mas, terus ke Mas. Terus ke Oh, iya, Mas. iya. Mas neh. Terus ke Dik. Oh. Nah. Jejer lan wong bagus. Itu diteri. Napa Mas? Enak. Ya Allah. Bintang tamu ini tambah. Moga mriki Mas wajah. Iya. Pun mboten sarepot-repot. Jan. Bintang tamune munggah langsung anu apa jenenge? Anu kuwi pelarut-larutan penyegar cap Nggih. badak orang Larutan hati-hati. penyegar badak. Ayo kowe nek ora ngoleh ngombe ra hati-hati sok malang neng telak malah. Nyantol ya, Pak. Yuk. Umpama nonah kuda Nah kuda tanpa prau sasat tara ing papatri. Bintak Gedeng Nyidam Sari. Ayo bareng Mas. Ya Yuk. bareng. Nyidam sari as Angel nek bareng iki. Angel nek bareng. Ayo ming kulino kowe. Biasane iki aku meneng bae. Hai. Sesuk nek kaya ngono kuwi tekon Om. Oh iya. Tak ajari. Tekon. Ayo. Kowe bangsa sing ngono-ngono kuwi takono karo. Iya. langsung nggih Om niki. Langsung ayo. Nggih. Nano. Yuk. Apa masairama sekar melati aku kumbangi dan sari. Apa masairama margi wong manis aku kan bakal liwati. Senak sen lintange luku
Karoso Menggo ora rating Nyidam Sari kok arep menggo ora rating. Lah niku mau meh nyerempet ngoten lho. Iya, untung kowe ken sopire sadar. Iya. Nyidam Sari arep dadi yen ning Tawang. Iya. Nalika nirai serasi ya nak. Iya. Oh, iku piye to? Sek iki Sugeng Dalu Pak Dalang niki Mas Patah Nobar niki tidak bisa merapat. Oh ya. Salam budaya. Ugi salam kagem Mbak Lintang dari Wonosari. Nggih, siap. Terima kasih. Gending kutut manggung dari penggemar Pak Catur Kuncoro. Nggih, kutut manggung. Kok goro-goro. Nggih. Ya, dipacutke nak. Nano Nalika pun Nggih, pemandutan saking Mbah Miko Semin Gunung Kidul. Napa, Pak? Podang kuning. Podang kuning, ya. Heeh. Iki sindane iki nek medun ngono ketoke gejlungup ora ya? Ora ya? Medun ana. Nah, disepoti mbokan bojon dalang kok ora disepoti, ya. Iki mau cau gletak apa to? Cau gletak ya. Oh iya wah. Jan werna-werna sepote. Iya. Sapa sing garap? Wah. Garap apa? Iya. Nggih, podang kuning niki, Pak. Podang kuning nak. Ya. Nangkani pamundutan iki mau ana sing nyuwun saka ngendika mau curug. Iya. Ah.
Kosong napa nggih bawa? Iya, nek podang kuning bawane cendhek to? Nggih, cendhek. Ayo cendhek ya dibawani. Ya. Iki maning-maning ngadeg. Iya. Nadyan wujud temong peksi. Ya, wah. Suarane apik, Mbok. Apik, ya. Nano halus manis tur mrek ati ya iki Mbak Ayu garwane sing asta rebab iya Mas Kiswan Dwi Nawaika iya kok rasane kok Mbak Ayu ki saya suwe saya seger sing kakung kok saya suwe saya omongnya sapa ora kecukupan lho po nek aku ora trimo nek aku kuwi jenenge kuwi dikira menterlantarkan wong lanang ora trimo aku nek carane ngono kuwi nah iya biar kita apa saiki kita apa ta yuk gede ki ra mergane mbok gawe. Nah, weh. Pun ampun dipisah lho, ampun dipisah lho. Wong niku sing lanang kalah kali sing wedok biyen. Iya. goleki si podang jenar mongko iki ku ana kejutan lho kejutan apa iki mengko gading karo lintang kairo fragmen ning limbukan iya terus engko Kiswan karo bojone fragmen ning goro-goro fragmen apa meneh ya fragmen bandem-bandeman parut iya ora kuwi keluarga sing harmonis kok Mak ora tau padu ora nah kaya dalange iya lho nek aku ki jelas wong ora tau padu ngerti-ngerti pegatan nek ora tau padu aku ngomong dhewe aku mbangane dibati karo wong-wong kuwi iya tak omong dhewe nah iya kudune iki dalan ki dadi contoh ngono lho piye kudu dadi contoh ha dadi contoh nek awakku remuk dhewe ora sudi mula tak nggo contoh timbangane poda padu wis pegatan bae oh iya Mak ngopo ora iya iba bunga ngatiku nyanding bisa dadi ya neno yuk wah dibukani bonang instrumen sih ya mlebune fill in ya
Matur sembah nuwun Mbak Ayu. Nggih. Wah. Iya. Wah, ketoke. Jare ana isine mau Pak. Endi ora ana. Podangku. Iki sing rebab. Endi? Ora ana. Sing rebab ku senengane menebar hoak. Kok ana arep ngenai aku? Ora. Kowe sing nambahi sing ditambahi karo sing rebab engko. Ya. Oh iya. Heeh. Iki modele do nyawer iki do transfer. Oh ngono. Heeh. Kacau. Iya. Ya ora apa-apa bejane dhewe-dhewe. Heeh. Ayo dibacutke. Ndak lintang selak ngantuk. Selak ngantuk ora pino? Ora to? Oh iya. Heeh, wah jan. Bocah kok kaya wayang golek. Iya. Kowe ra plirak-plirik kowe. Gojlik cengelmu ora. Sopo? Tukange nata wayang. Heeh. Kowe kan endi malah? Sinden kok yane beser ora. Mbok mau dialteko. Oh, salaman karo Gusti. Waduh, lumayan kan. Iya. Ya, ayo dibacutke. Mbak. Nguyuh tenan to kae? Pancen iblis laknat-laknat kok. Ha iya. Arep nguyuh kok salaman karo Gusti Yuda. Gusti nyuwun pangestu kula badhe pipis. Ya karang bojon dalang dasare wis ketularan rada edan. Nah iya. Ayo Mbak sapa? Mbak Endah karo Mbak Saras berdua loro-loro ayo. Ya maju ya. Nah, men rada ketok bentukmu. Ya. Sepati ta? Sing dalu Mbak Saras, Mbak Endah. Wah iki sijine saka Temanggung, sijine saka Mangunan. Ya. Produk lokal. Sing Temanggung sing endi? Sing Mbak Endah kuwi saka Temanggung. Aslimu Temanggung ya, Nak ya? Nggih, kula saking Temanggung. Wah, Temanggunge nggon mbako. Iya. Kowe ngerti mbakone Endah, Nok? Wah. Pripun mbako kula? Jenengan ngersake mbako kula mboten? Kempel. Kempel ireng ampek tuh rada jemek. Kuwi mbako serintil. Serintil rada jemek ya, Nak ya? Iya. Heeh. Larang tuh enak. Iya. Apa pancen sing rada jemek iki mesti enak. Iya. Napa nggih napa? Apa iya to? Ayo mula jenengku. Berarti panjenengan nganu kersa sing jemek-jemek ngoten. Lho, mula aku dijenengi catur jemek Kuncara. Ganti mergo enak. Lah iya. Ganti jeneng saiki. Heeh. Nek aku nek karo Gusti didukani nek karo Gusti Yutung mbok banyak iku ra dingku Mas jijiki. Iya. Nggih mbah nuwun Gusti. Ayo sing siji iki sinden saka Mangunan iki nek bengi nyinden nek awan baut bakul peyek. Oh iya. Nggih. Peyek kacang, heeh. Wah kok nek ngerti kacange Saras. Oh. Pripan, Pak? Di nganu napa jenenge? Di reviewkan. Ayo ning peyeke nggone Saras iki kacange disigar mosok kacang sigar. Kan orang repot. Ayo bentuke wis ora lucu nek kacang sigar iki. Iya. Ayo kayak peyeke tipis-tipis kae. Iya. Enak ning kacange no. Iya, Produksi kacang manggre bodo ngono kaya tawa sapa-sapa ditawani. Pak kersa kacang kula mboten. Gelem aku ya mrene ngono. Iya.
Mbak Sarah. Ya. Aslimu Mangunan apa ngendi to, Nak? Kula ki asline Bambang Lipuro. Bambang Lipuro ya, ngambah ya. Ngambah. Iya isih trah dalang. Moke kanca-kanca warga Laras iki kabeh isih trah dalang kabeh. Iya. Sing trah iblis ming sing gender. Iya. Berasia-sia kuwi. Ra genderi jenengan kok. Ha iya. Gender wong luput e kok. Ha iya. Iki mbiyen saka Kang Parjo iki mbiyen saka Ngenong saiki gender. Wah jan iya. Ken mbiyen iki ya sakmono wae lho. Awet tuwa. Iya. Iya. Ayo nembang apa, Nak? Ki nembang apa niki? Wonten pamundutan menapa? Lali janjine. Mau ana lali janjine, ana sing nyundut ngersake ninggal gawean. Apa jenenge? Ninggal katresnan. Kok ninggal gawean iya. Ninggal katresnan. Arep milih sing ndi? Lali janjine. Lali janjine, ya. Ya, kaya ngapa? Ya, lali janjine. Yuk, dados. Monggo, Mas.
Iramane nyesek. Ayo. Janjane kowe matur sembah nuwun Mbak Endah, Mbak Saras lali janjine ya minangkani pamundhute Pak Rohadi ning Curug ya matur sembah nuwun. Kowe mau kok ketoki kaya ana bingkisan apa? Kowe mau ana kertas karton isine kebingan wayang. Dadi iki aku mulih saka kene iki wis ora piye-piye mak. Lah ngopo? Tekan ngene ditagih debt kolektor. Penatah wayang Pak niki wayange pun dadi. Lah wis rampung iku mak. Ya wis ora apa-apa. Dum-dum rezeki wong sing maringi rezeki ya piyayi kene ya didum-dum karo kanca-kanca penatah kene. Iya, heeh. Nah, jan iso pas nek dite. Iya. Wis ora apa-apa. Iki mulih ming delong-delong piye kok? Iya. Tambahi kes. Kok njaluk tambah karo kesuan. Ayo dibacotke no. Iso ana Mbak Endah karo Mbak Oriza. Wah iki bintang-bintange warga laras. Iya. Ayo Mbak Endah karo Mbak Oriza maju ke atas panggung. Iya. Engko terus bar kuwi Mbak Lintang Kairo aja dadi ententenino. Iya. Ibu-ibu sing nang kono wis ngenteni. Ya alam ya ampun Mbak Lintang ya ayune ra jamak-jamak. Iya. Kasih dan sing kidul dhewe kae mbok dinggo tumbal kowe ngopo? Iya. Dipentel lagi aku iya. Sing lori jan apik tenan sing kidul dhewe kae jan kaya mbok-mbokan. Iya. Ayo Mbak sapa? Mbak Endah. Mbak Endah wasitane ngrum karo Mbak Oriza. Yuk. Sinden saka Bali. Ayo ora cocok wong iringane Bali kok jogetane ngayujan. Iya. Bali nek Bali iki mripate kudu iso ucul ngimonengen. Oh iya. Dadi mripate kudu ucul. Kudu ucul mripat Bali iki apa penari Bali iki kudu mripate ekspresif. Nggih ndelok jenengan conton riyen. Aku mbiyen pas pelajaran kuwi ora mlebu. Oh, kula nggih mboten mlebu. Aku mbiyen pas pelajaran tari Bali iki pas pas ora mlebu. Iya. Heeh. Nggih. Nggih, sugeng dalu Mbak Orisa. Nggih, sugeng dalu. Mbak Endah. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Menika minangkani pamundutan tasih wonten pinten-pinten pamundutan. Monggo katuran milih. Ingkang gayeng nggih. Mau enten ninggal katresnan? Ana ninggal katresnan. Niku kemawon? Oh iya, iya. Ninggal katresnan. Wah. Cocok. Iya. Cocok napa? Wis rasah didawa-dawake, kowe iki senengane iku ya mancing-mancing suasana. Lah salahe kok dadak ngomong Semua itu harus ada kejelasan. Lah begitu, benar. Ya ora kan dijelas-jelaske wong nembang kok dadak dijelas-jelaske. Endah ku senengane ya mancing-mancing perkara. Iya. Ninggal yo ben ora yo ben. Iya. Ayo. Malah kowe nesu dhewe. Alah. Jan tobat. Ayo, tobat watuk. Iya. Ya. Pak Marjo. Ninggal katresnan. Ya. Ya ngapa garape kanca-kanca saka warga laras. Ya. Hop. Gedroke no. Oh, yo. Awas brodol.
para biasa. Mekaten wausan diwara basa Jawa. Instrumen ya. Biola. Heeh.
Matur sembah nuwun Mbak Orisa, Mbak Indah. Wah, apik tenan. Iya. Digarap cara ngreyok. Iya. Ngreyoke we cara wetanan. Iya. Yo, tiba saatnya no. Iya. Kita akan menampilkan gestar pada malam hari ini.